Sapunanipun Mbak Santi ingkang marak sowan kunjuk panjenengan kepareng kanthi hanggerantu sedanipun pambutuhan panjenengan ayo enggal kasuwanaken malih sowanira Desi Maheswari. Ayo enggal sumadyo malih. Kepareng ngawiji malih saking kunjuk keluarga ageng Koro Siti Mulya. Untuk ingkang samya mangayu bagya. Putaran kedua. Puluhan pilihan pertama. Apa lho kok arisan lho. Kayak pilihan bupati ya. Iki kalau wonten pamundutan saking Mbak Ibnu menapa mboten Ibu pamangku gati mboten nggih. Kok macak liru-liru ngono biasane sing di omah mboten leres. Sing di omah Mas ya. Iya bener. Ibu sugeng dalu Ibu halo. Nggih, lagunya tadi apa, Bu? Puspitono lho. Sakniki, Bu. Oh, nggih. Sesuk ya, Pak. Nggih. Oh, nggih. Sabar. Lagi jenengan sabar mawon. Ngentosi riyen. Mangke wonten penyanyi asline, Pak. Nggih, entosi riyen nggih. Mergo aku rung iso soalé. Nggih. Nggih, mbok bilih wonten pamundutan ugi saking bapak-bapak. Aku tak jajal tekon saka kubu kene. Bapak, sugeng dalu, Pak. Aku kok wis kebak malah ya, Mas. Mulane ki aku kok rada kuwatir. Nyuwun lagu napa, Bapak? Podang
Oh, sing kono. Sing- Pak sinten nika? Pak iki lho sregep tenan mau sing pisanan mau caping gunung sing kedua wis ngalehne dadi podang kuning. Lho iku engko nek ngentene ngalene dadi remanis, Mas. Iki dipun rantos ya Pak nggih setunggal Nggih. rukas tunggal mangke Ingkang wonten dipun ngajeng. aturi. Ugi Wonten sabar, wonten apa malih, Pak? Ninggal katresnan. Nggih, atensi sudah banyak yang masuk. Matur suwun sangat. Ah, abot-abote iki nek panggon dhuwure ngene iki lho ya. Nggih. Sing diaturke napa rumin? Nggih. Oh, Masya Allah. Lintang asmara nggih. Apa angger ketoke ngene tak dhisikno aku. Lho, kowe kok ngono. Angger ketoke ngene. Lho, aku kok lali ya, tak tampani dite ora tak tekoki jeneng. Ah, mulane kok ya terus. Saking Bapak sinten menika? Bablasin. Pak Petengan. Oh, ya mergo ning panggone ning Petengan ya dadi Pak Petengan. Nek ning Padangan nggih Pak Padangan. Lah Nggih. ya, pancen petengan kok ya. Lenggah ya. Lah nggih, nggih niki dipun aturi riyin wonten Lintang Asmara, mangke wonten Puspita Nala, wonten Sabar, wonten dan lain-lain Duh. menyusul satu persatu dipun tenggal. Ngono. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nuwuni pambutan saking Bapak. Nggih, Jose Pak Pak Petengan, wis anggap saja Mobil Pak. itu. Ayo Pak Jubek. Siap pantau
Pripun Bapak setunggal tembang wonten Lintang Asmara sampun katuran spesial kagem Pak Petengan. Tenan iki Pak Petengan iki. Paring asma sinten Pak Petengan? Paring asma sinten?